sinar yang kalian trisaka. Oh kaya ngono. Larasi pun kados pundi monggo nderek. Nggih. Sinar yang kalian trisaka matur sembah nuwun Giriana Audi Rental. Lelipur wonten kalau dengan dalu menika tetembangan campursari. Atur bang libur kagem sedaya para tamu matur suwun rawuhipun. Ingkang kebareng sampun nerakaken pakaryan nderek nyengguyung wungon dalu menika. Mangga wonten lali janjine sinar yang trisaka campursari. Kocok-kocok dietnya kan diet karbo, oh, protein hewani. Yalah nek kamu? Dikit loro ati. Loro ati? Alami aku. Alami, loro ati ini mergo apa?
Ya ora apa-apa, tak gawe dhewe. Mbok gawe dhewe. Yeah. Nangis kudu nangis, nangis. Kudu nangis, nangis. Wis oh, kudu turu-turu. Kudu yeah, mangan-mangan. Iya, yeah, rada cilik e. Tak cilikno lho, Dik. Kesote karo masam. Asline lho. Beto lho, berarti ngempet to mau. Rumangsamu, ya kan ketok perfect kan, Jah. Oh iya, perfect ya, ben ketok perfect. Aku nek bang ra tau bos, aja ngasih lho MC kondang omek bang ya. BCA no, BRI no. Lha apa lha apa? Koperasi aku. Maksudnya nek koperasi kuwi ora anggo jaminan dadi lho lho Dik. Ayo terus kesek nak. Janjane kangenanku. Sarang Krisaka nyamper sari dikalih kula Mbak Lina Julia Pesek. Ha oh ha oh. Matur suwun.